Napa sing mriko mrayun mriko desa? Balik desa. Oh. Bisa balik desa. Napa saged medal anu mriki? Ndolo mriku sing tembus niki. Oh. Kowe enak mriko cedak mriko. Ya, betul sana. Mate pon tembus margine. Tembus. Hah? Halus sing Oh niku minggir mikah riku. nek sing kene lunyu titik iki. Sing kene. Sing kene iki sing rusak. Jane cedhek lunyu tapi tembus mbira. Nggih, sing tembuse alas gunung niku. Sor gunung lah nggih. Nek mriko ya Mai Hardianto ngidul munggah Nggih. tembuse mriku. Oh. Nek ngaten iki saged Saged nguncor blok ning ngarepe Hardianto munggah. nggih. Persing tembusane sing pertigaan mriko ngajeng mriko. Mungkin gombak to. Ngono go, Mbak. Lah ya. Pun nomor pinten? 40 kilo lah, terus ini tanggal Tanggal 11. 11. Sithik tanggal 2. 11 karo loro. 40. 40. Loro 41 nih. Tanggal tekan 31 wingi. Oh, wis 44 gelem ngono. 60. Sewelase kurangi loro songo tambah siji pas 40 kawan dosa. Patang Tamu napa dhewe sini? apik tes. Apa keh jenenge? Bok-bokan. Ruwano. Oh anu. Ini lagi model apa jenenge? Nunggu di TKP juga sekolah ya. Nomornya jenengan to. Nggih. Mbah Yapno sing telepon ae. Nggih, wae. Isi pinten ewu niku? Iku disi 1300 ya. Mati nang pisae. Panasan. Oke, Kang atus. Niku pun bakul pinten wae sing telepon niku? Lagi. Nembes tunggal. Nggih. Iku kudu entek ya. Yo entek. Kudu entek ae. Iki nek matul barang apa ya ke Pak? Iya. Monggo riyen, monggo. Iya, aku tak metu kene lho. Metu kene gini yang ngarep. Ayo, Ayo kowe. Muntel ono. Ayo suarai. Monggo, Mas. Iki monggo. Monggo. Ora kelan pedes, ora kelan bening, ora moh. Sik umum kabeh. Nemen. Apaan ta, Wek? Ya tak pemberitane ya, Bung. Sama iwak apa lho? Sama iwak. Ini tak kei. Enaknya siapa itu? Iwak apa temene to? Tempe ini. Mau wae. Ya, arep tunggu iwak mau. Iki. Timbu ora wae? Aku tak ibu dhewe, ora cocok nek dimbui. Sing ngene. Netana. Oh, arep ulur wetelan cikok ya. Ramadan Lekuk. Iwak, Mak. Ini lho, Bung. Itu ada nanti. Langsung. Mana? Mas, Mas. Nggih. Monggo ke info, monggo Mas. Nggih. Mriku riyen monggo. Adanya. Ora telan
Enten polisi pirang-pirang. Monggo kek. Oke, siap siap. Lagi nang. Ya Dul. Ham. Wonten wonten. Hah? Wonten wonten rayo. Mboten enten. Mboten. Oh, nggih pun mboten enten. Monggo penarak riyen, Gong. Rene mampir. Wes ta? Kuwi ngari ta? Kene lho. Kowe kene di Monggo kandel riyen. Kene ya kalau ngene. galengane kene. Nek kita ya. Lah kok ben medun nang nekmu ae. Lah patune tak digorono. Pokoknya emang melu kita. Nyang Gimana? anakmu dhewe bareng kita Ini belum. Lagi. Alasmu kowe ngewangi. Lagi. Lagi tak? Monggo. Dari. Iya ta. Iya tak kayak gitu. Ya enak iku lho ya. Enak iki ning ngono kuwi. Piye? Kedak-keduk. Sambel. Kedak-keduk. Oh. Semangat Ramadan. Kedak-keduk lagi. Nggih, ada sambel lho. Oh, sing mangisuk. Kucingnya siap siaga. Siji kae. Nah, caranya makan-makan rampung bro. Lanjut panen ayam bro. Ini Mbak Kasun. Nah, bola-bola langsung gas. Wah, rempang. Isong. Gangguan. Masalah panas. Kurang ngulon berarti iki. Iki ora kena iki. Alah, biasa digedel.
Jadi gede. Wes. Sik lek. Wes. Lading. Gobios, surung mainnya gobios. Gasal lunasan deh. Itu gua kakak di. Langsung kau apa Pak? Nggih, pancen jangkepe setunggal meleh. Oh niki nggih, pun monggo angkat. Alon mau noleng ngedun ke. 42. Lah, saya bakal. Semangat ya, Pak. 42. Lah kula mriki malah tebel, Bu. Oh iya. Nggih lah, kula pring kukune bagian ujung mriko ke. Joko ora gelem nek sing cedak. Lah kula mben kula nyuwun poko padahal kula gondang kalih poko namung jarake paling mboten nggih namung gasal kilo kula disukane teng kawak. Heeh. Kene iki Pak Kadir si Arif iki ora apa nek jinguk iki. Mboten asal niku mboten gadah diune ten mriki nek asline. Pak Kadir sing asal namungan. Iya, tapi ora dinyai. Mboten. Ora dibuka iki. Nggih. Nek kula iki nggih nyuwun poko, Dek. Poko mboten disukani akhirnya kula sukani teng mriko. Kula mben kula pun dugi Manyaran niku balike teng Glinggangan nggih nate. Glinggangan niku telak Ngadirjan mriko. Ngene sisa wae ndi? Ngene endi? Sing anu kae jenenge kena kasus kae. Nggih enten blower di bloweran niku. Tapi kok ya pas dilalah ke panas to. Iki namung dilalah. Kalau selamat blower kan semangat. Nggih. Nek gene anu, pakane wanci wayah dipanen iki dilulukaken. Gen stabil mawon. Nah, kan 4. Hop. 43. Nggih. Sekecone angke keranjangan niku saged dipilah-pilih. Aku saiki ora iso naleni. Jaman ki pernah Mas. 800 apa panjinge ki aku dhewe lho lek ndelok ki ora enak sing rewangi sing bagian mikul. Nggih. Barang saya kaya mrotot kan. Ini lah yo kan sing dhisik. Nggih. Iki nyempelke aku arep nyekel 5 ora cakep. Nah, nggih kresek mawon nek mboten saged. Diade sak nekon. Lha Pak asal piro? 10 kan bau. Oh lagi taleni. Dijireti asine guys gampel asine. Iya cepet jane. Kan ora ngenteni. Nggih, niku kan cepet tapi nggih kelemahane nggih
Nek pitik ageng mboten saged di anu samake boboten niki. Kene niki nggih lebar bobote ageng nggih musunge tebih nggih. Pokange suwek. Arep didel suwek lebar mesake nggih bobote nggih. Jadi masak niki. Batine namung niku nggih suwek pokange gosong. Beda jan. Nggih. Kor dadi rucahan nggih. Angkat kong. Dil. Empat satu. Andi. Hewan bro. Dan dalan. Kira arek biasanya tekan gede. Segi mriki nggih. Oh. Niki lenggen kajenge niki malah dibucal ke damel ngeten iki emperan dan Sing iki ta Mas. sing niki sing sebelah mriki nggih anu mriki Jadi iso langsung prek ngeten niki lah mobilnya mujur mriki ngoten kerek Oh, iya, bluk-bluk ya. ngoten mriki. iya sampean. Lah iki kok kene carane diemperi nggo pangkawan ngene. Lah nggih mriki kek pindah mriki mawon margi nek mriki tutup grekap mawon mawon mana anu. Jadi langsung mobil ngono. Nggih, mobilnya sampinge nika sampinge mobil karek jegur-jegur ngoten. Dongake badene akeh ya. Dandani. Nek nggane pakan nek men 20 sak to teko kono enggak. Kok gerak terus. Ini kalih dosa pindah Bu niki. Kalih dosa niki. Iki. Nggih. Bisa ta mangkas Nggih. kurang 5. Tidak air. Sing 15 Mei. Pon gansal riyen. Oke, malih terakhir. Pon sampun cekap niki. Yo angkat, tangkap. Mana bre? Ah, Apa ya? tontang mana. Lah oke kene wis sinaro karo ya. Lima. Mergo nurung terene kabeh. Bisa beres Pak? 55. 55 nggih. 55. Abot buri nggih sing buri Abot buri rada nggih. sing rada krasa mburi.